Ayo Tin, ganti Tin, medun Tin. Ya. Ngapa kok wis olahraga cangkeme ngapa? Biar nanti nggak kram, Mas. Oh ya. Pemanasan. Wah. Apik. Compet. Iku Ayo. Iki sing ilustrasi siji urung lho. Sikilku sing siji urung medun gak dicisanke. Rasah medun ben nang kono wae. Nangane kok sentimen. Oh, tak ewangi Tin. Ning wong siji kae jane masalahe. Kanca Sapa-sapa kok arep during-uring, sapa-sapa arep during-uring ora. Oh. Lah sentimen lho, liyane medun do ora diiringi kok aku diiringi makdung ngono kaya. Ayo. Meterman. Wahyu iki bayangane kaya dream glundung. Ngono piye yu? Heeh Dream yu. iki nek glundunge nek tiba mbak dong. Men glundungi Wahyu. Syaratane kok benak-benake. Lah iki benake tombak iki lho. Ayo. Benakno. Ayo, nek aku tak benake nek aku kok. Lah kowe ya iya kok. Wong dikon kok. Ya ki aranya. Ya wis. Tak tenaga dalam kadado wae ya. Wah, Iki kudu ditemok, ora ditemok ora iso. Wah, iki. Wes. Sa. Kowe iso ditemok ra? Ora aku. Mbak tak sing arep ditemok aku mok. Mbok olem sa. Cah, Vega. Apanya? Tenang enggak? apa? Mlasat to. Aku kena peniti aku. Geden peniti kok. Aku ora nganggo peniti lho. Ora to. Ora. Wah, ya diklip ya lara to. Diklip apa? Dapukane si Tatin gandrung si ana. Si ana sing anu jual mahal pokoke. Mbok kuwi wae sing gandrung genten. Aja, ora serem kuwi. Apa dadi macan gek serem. Nek macan kok gandrung iki cara ngendi ora? Ya. Ya. Kula dados menapa menika? Subroto. Broto kok ompong iki piye ya? Iki Subrata wis tuwa. Dek enom ya ora apa. Tuane ngono ki ta? Enenge lakone ngene ya ngene ditampa apa enenge ikhlas ngono wae. Ning kira-kira engko metu ora iki? Saka kono. Broto wali. Ini wae. Lah piye? Kita kan kompak saja. Oh. Kita berembuk. Iya. Mari kita diskusikan. Iya. Langsung kita demo. Kita demo gimana? Kayak ya. Lah ya apa ora? Ya.